Mawet buku sawaku maksud belahan Rahayu sagung dumadi Kambyang ling umur dwasmaning Gusti ingkang Maha Tresna sarta hormat salam mring utusane Pangeran kang pungkasan dengan tetula dadi obor pepadang rahayuning titah ing donya tekan belahan marbuka piwaraning carita sinungging langening budaya yekti dadi teka tuladha kang becik tindakna dening Kang Ala Singkirana kelir genelar awarna seta yekti gegambaraning jejaban kang nembe lair suci resik batang kalepetan dadosan Debok pinangka bumine blincong srengenge dalang kang anuba gedhog keprak keteking jejantung dene kotak kuburane. Dengan mangkono dadi piwulang nadyan sinampiran derajat pangkat anggegem panguwasa sinumbrana ingkang matumpa-tumpa nang lamun dening sang dalang cinemplungake kotak yekti wis tanpa daya. Mung kari nunduk poin karma lan dharma ringgit ingkang caket kaliyan widu pamayang den tresnani dening ingkang tebih datang antuk kali gatosan
tanpa beda menungso ingkang gelem nyaket marang pangeran yekti bakal kinasih dening kang tebih saking panembah bakal menawi panandhang ingkang kasurang-surang. Minangka bebukaning kondo lah menika ta gumlaring kasatriyan jangkar bumi ya winastan puser bawana ya sinebat randuwatan. Sinebut jangkar bumi karena tilas kedatone ratu ning taksaka nenggih Prabu Naga Bagindo. Sinebat puser bawana karena dadi papan dununge para buron wisa. Lingaran randuwatan karena wonten randu jajar kalih minangka Kori Brajanala. Kasatriyan indah ingkang rinengga pepasren kadewatan sadaya dumados saking rajaning Sesotya Sumara Abramarkata. Saka guru Sela Kartika tinatah tinaturengga pinekta sisi ing sarepa sinangga umpak sela inukir kapindho sanggang anta buga ingkang nedhen Triwikrama. Puskawantaring jangkar bumi tentrem tebih saking Duryudana Juti tindak siya wis sirna maling kecu samya keplayu wong maksiat wis padha tobat sing biyen ngasut saiki dadi sujud sing biyen dem-deman saiki dadi pengajian biyen maling sak mangke wis padha eling. Dasar para taruna tansah gulang ing kautaman simong kadigdayan linangkung nanging datang mendung kumalungkung. Saben dalu gilir gumanti ngubengi desa ngreksa durananing kawula mrih tebih saking hambek angkara murka. Saben desa rinengga papan panembah milih Panciratri memandang pedaring peda suci yekti weh Prabawa tentreming ati. Sanadyan beda aliran lan kapitayan nanging katingal buyut rukun karana sadaya samya ngurmati lan ngajeni bidaning agami. Kula sing penta ingkang jumeneng angkartane kasatriyan jangkar bumi menggih putra pembarep ya putra pambayun saking Sang Werkudara. Patutan kaliyan Batari Naga Gini ingkang kekasih Raden Antarja ya Naga Bagindo. Satriya Surasekti Mandraguna Prawira Jayeng Palagan Sang Antarja disinebat Tribawana karna bisa urip ing daratan samudra lan sajroning bantala. Nalika mangke kepareng pirak lenggah wonten ing pendhapa kasatriyan kedadak nampi rawuhnya Brahmana ing saka 5 pujangga kraton Ngastina ingkang apeparap Resi Druna ya Sang Kumbayana ya Barat Wajaputra. Ingkang sarimbit kaliyan marangka nata Ngastina wijaya saking plasa Jenar Rekyana Pati Harya Sengkuni Warya Sumpan. Mangkono Raden Antarja kawis tinggal kendhik kumbrung sunging galih kasuk panata ing kalbu. Daya-daya manem Brama rawuhne ingkang eyang Gya pinanem Brama ing acara lenggah. Dereng bangun kawijil pangandikane Sang Naga Bagindo mecah dumateng sepine kang swasana halus parandene kebak ing reh kawibawan. Wong-wong anyaning kang
sasongko kumanyar yang sama